Buka dalan kasuwargan, kautaman, kasampuran, kasuwargan. Iku, Mbak. Ku kanggo Tapi napa angsal diwedhar to, Mbah? Nen? Angsal diwedhar to. Ingkang Nggih sura niku. Oh, ngrantos sura. Ora, ngoten. Iku kangge cara Islam Arab. Kowe ngaji sing pinter besok ben munggah swarga. Sampeyan mboten usah munggah ngaji. Nyekel niki nek panci lulus ya tetep di swarga. Ngoten. Wong niku bang pengetuke ngene iku tadi. Wong di cuma ngeten ya Pak, tulisan Jawa ditulis Arab tapi munine aja Jawa. Ngoten. Nggih, pegon. Lah nggih. Mendete kan Jawa digawe Arab. Tapi tinggal Anda nih nggih Jawa, Pak. Allahu Akbar. Bar B niku nomor 18 nonton. Pundi? Bar B nomor 18. Lah nggih. Ana taraka kan B niku. Bo, nggih. Bo. Monggo botongo lho. Bo nomor 18. Tambah ngomong tambah loro 20. Rong sifat 20. Ana caraka niku nggih sami kali sifat 20 niku kok. Lah nggih. Wedhar Mbah nggih. Ana caraka Datasawala. Padha jayana monggo botongo lho. Nggih. Mulane Menawi angsal Mbah diwedhar Mbah. kan Menawi angsal diwedhar, menawi hone niku pripun penjabarane? Terus eno niku napa? mulane gelare Lunggone niku teng pundi nek ho niku? anane dumadi lho Pak urip 55 pondokane Pak. Dadi nek sing ana caraka Datasawala 5 neh Datasawala datan Kocapo urip ning donya kudu jalur loro iki ala karo becik karek imane ditoni sing apik ta sing elek ngoten Pak. Nek padha jayane ije padha uripe. Nggih. Lah nek monggo bothongo wis karek ujiane. Nek diwangsuli malih Mbah, nek ana caraka niku pripun Mbah? Sing awal Mbah. Nun, Ana caraka mulai awal niku pripun penjabarane? ono monggo bothongo ngoten. Ho ne mulai ho niku mulai kawitan. Anane urip dumadi ngoten. Terus urip dumadi terus ana caraka ya ana caraka. Datasawala datan Kocapo. Datan Kocapo urip ning donya kudu sing ati-ati. Dadi Kocapo niku wong aja sampe omong sing elek dienggo, sing apik kudu dienggo. Atine ya ngono kudu keimanan. Padha jayanya iku mau. Dadi dipitati 4 blok. Mulane nek kiai nyambi kula ngaten. Wong iki ngene lho, Mbak. Wis kula pengen wedhar kata-kata. Ya ustaz niku pun sepuh niku. Iki nang tiyang terus anu, Pak. Wong ora ngaji kon ngwot siratal mustaqim moto kakil iku karek ning ilakem dhewe. Nek kowe kudu patuh hatimu. Nek suci jero ya kudu suci njaba. Aja kok kowe ngaku bener ning atiem tapi omongan yo kudu mbok tata. Yo diterap ibaratnya mur karo sekrup nara drate ra padha ya iso awakmu. Kulo tenan. Mulane Nek miturut yang Jawa napa siratal mustaqim niku? Nggih. Tiyang urip hati-hati, Pak. Hati-hati. Nggih. Kedandur sak jalur sing mapan ing kabenerane manusa. Terus ceritanya kan niku kan digambaraken niku nuntut jembatan. Kados rambut tapi disigar dados pitu. Saking alite tajem. Lah niku nggih niku lak ngoten. Lho ngoten sampean batang ngoten.
sampean saged, Pak. Kula rambut sampean kula jabut, sampean saged nyirat teng pitu. Nek saged kula tak trimo dados murid sampean. Lho ngoten sampean batang. Wah, ngoten Pak, lebih temuk Mbah kula. Oh iya. Marane mbayai kan ngoten, Mbah. Wah, iku monggo kiai iku nyantine urung lembut apa. Nyantine urung pinter tenan. Rambut sak mono kok nira dadi pitu. Dek iso sing muni ngono ndek kon pertama mah mau. Nggih, kan nguwut niku lagi mboten saged, Mbah. Kon nguwut kon ngudari, Pak. Ya rambut ya, Pak. Nggih. Medun kan alis. Nggih. Ya. Medun lah 3 kan hidup. Hidup. Lah ya. Bar hidup telu terus brengos. Brengos sekawan. 4. Jenggot 5. 5 nggih. Nah kelek 6. Lah sing ora nek diarani elik iku apa manggon sing kene. Nggih. Gak pitu. Pitu, Pak. Nak njaluk Bantono. Menungso iki ngenten, Pak, nek sungu dari awake. Jadi guru sejati. Balung, sumsum, daging, kulit. Ya. Ginjel. Balung, sumsum, daging, kulit, ginjel. Terus lambung, jantung, paru-paru. Kak pitu, Pak, aku. Itu, Pak, aku. Nah, terus jeroam ya pitu. Atli, usus, kembang gedang. Terus lambung meneh. Kak dhewe, Pak, balung, sumsum, daging, kulit. Terus balung, sumsum, daging, kulit sing manggon ning pikiran darah putih, darah abang. Nggih pitu terus sing kembang gedang, usus, ati, lambung 4, lambung, ginjel, sing ginjel mang meloke jeroan, Pak, ginjel mang. Terus jantung, paru-paru. Pitu-pitu, Pak, jeroane manusa. Cara montor mesine. Mesine jantung niki, kali paru-paru. Mulane Ustaz tuh gedek-gedek ngudharake dungu niku. Wong kon ngudari rambut kon nyuri dadi pitu kok ora ngudari apa-apa. Ustaz tukang adicara nak nganten barang iku Ustaz. Tepu niku. Ini sawan ngene. Nah nek miturut jenengan ingkang dados sesepuh tiyang Jawa niku. Nek menawi tiyang sampun kapundhut niku sanjange kan wonten siksa teng kubur. Nek miturut tiyang Jawa niku wonten apa mboten, Mbah? Lah sampean dadi ngopeni sing babar Marjana mau. Nggih. Kakang hari-hari niku lho. Mulane sampean nek ninggak nek menuju kelahiran. Sedulurku tuwa Kakang Gondokusumo malaikat Jabrail, malaikat Jibril sing putih rupane ya Kakang Kawah. Sedulurku sing enom adikku Ari Kusumo malaikat Mitra sing kuning rupane Adi Ari-ari. Janji niku sing ndudake dalan iki. Jibril sing utus Israel sing. Tapi nek mantun niku dilampahi kadose teng sampun kapundhut mboten wonten disiksa-siksa ngoten niku. Mboten wonten critane niku, Mbah. Ngoten niku kula nggih. Duka Pak kepercayaan tiyang. Nek kula nggih tetep dandani awake kula sing penting lakone, Pak. Ana dalang apik gawe lakon elek dipaitu. Dalang wis anom Surata, mantep ya kondang. Sena Nugroho kendang, tapi nek gawe lakon elek wah mani-mani dalange matoh lakone elek, lakon iki paitu. Lah menungso teng lakone, Pak. Dados kadang nggih kula ati-ati saestu. Wonten, meskipun kula sekolah mung cara kuliah kan sak semester. Iya, sudah ini 90 kan golek 10 tahun cakep 100. Kuliah. Sepundi tiyang umur kula iki. 36. Ya. 36. 36, 7, 8, 9, 10.
36 terus 10 41 42 43 44 45 umur 10 tahun Pak kemerdekaan. Nah kemerdekaan winginane Agustus niku pun 78 winginane. Ketambahan gadahan kula pun 89. Nah, 89 niku. Anu Mbah, tiyang niku nek sampun kapundhut menawi kados critane nek teng agama lain niku wonten ingkang diarani reinkarnasi Mbah. Terus menawi rapote elek Nggih. Babang niku mangke didadosaken wonten dadosaken napa kewan, napa lembu, napa Nggih, niku wedhus, nujume Pak. Kan napa tumbuh-tumbuhan. Lah, Nah nggih. nek miturut Jawa niku napa nggih wonten ngoten niku? Golek pirirane guru kula pokoke nggih. Tetep sing nuntun derek sepuh wau. Lah nggih, Kantun- nek sing tiyang ketuntun nggih sae, Mbah. Kados ingkang mboten nate sinau napa-napa terus ala bijine rapote abang niku terus kepundhut. Nah niku pripun, Mbah, terus, Mbah? Nah niku monggo cara tiyang non, Pak. Tiyang monggo pilihan umum pun mboten nderek nyoblos. Ngoten. Mulane tiyang niku mangkanten kepercayaan, Pak. Percaya ati. Munggah kaji ping 7. Wong derang munggah kaji nglabuhi Kanjeng Nabi Muhammad anak yatim, Pak. Tangga kula niki sakniki nyoro. Iki bar munggah kaji malah mau diterapus dakwah blas. Nyoro sakniki. Mau dilakoni salat, lakoni jemaah. Lha kok jaya mah ditepol. Monggo kudu mulane manusa iku nek gadah rezeki kedah ngopen anak yatim padha ngurmati Kanjeng Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi Muhammad kan ora turunan nabi, Pak, turunan sayyid. Ngantek diangkat nabi. Mulane iku kanggo pelambang, Pak. Jatah songo mau kanggo pelambang. Mulane Kanjeng Nabi Muhammad iku 36 lagi diangkat nabi. Cara nomor 36 nek dibalik 63 Kanjeng Muhammad kapundhut. Nek bapake matine Abdullah ya 65. Matine Abdullah umur 65 mati nek anake tak telu. Terus kanggo lamake menungso, mulane direkno alim ulama. Mergo menungso niku gadahan babahan songo. Nek kapundhut sing sumeli kapuk bolongan songo niku. Kanjeng Muhammad iki kanggo plambange menungso urip, nek kudu hati-hati. Wong sekolah Jawa nek ditekati padha wae tujuane, Pak. Padha mawon.